Indonesiaku, dening Abdul Rahman. Wiwit Sabang nganti Merauke, sewu pulau lan sewu kaapian. Tito-tito agama lan tito suku, nanging tetep siji. Indonesia kanggoku kaya surga, gunung-gunung tarik-tarik, wit-witan lan laut katoto apik. Nanging saiki beda, akeh wit-witan sing kobong laut resiko. Aku kepingin Indonesiaku kaya biyen, sing endah lan epic.